Ya nak. Nggih. Alhamdulillah tebih-tebih saking pulih marak suwan riki paring lilipur dumateng panjenengan sedaya. Yo nak, iki tak suwun paring lilipur sarengan kalian campur sari papat songo ingkang kasengkuyung IM Audio. Nggih. Wah
Puspitono lho ajar iki lek cara dirungok-rungokke iki penak tenan no sone. Niki wae ngapunten pas terakhir niku wau.